Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Niki akhir atau akhir kantun mangke dalu tes pundi pemerintah nek ngumumno. Nek pancen pemerintah ngejak lebaran sesuk melok mawon. Nek kapan pemerintah ngejak lebaran bar sesuk tegese engko bengi gak enek pengumuman nggih melok mawon. Ora usah ribut dadi perkara. Nek cara falak, cara hisab pancen dereng mungkin lebaran jeng-jeng dereng mungkin. Terus mangke dalu sing mesti ora enek ru'yah. Munggo enek wong muni ru'yah niku cara hisab wonge goroh. Dene munggo pemerintah gelem nampa niku urusane pemerintah. Lan kula nggih melok lebaran. Goroh ya ben goroh ngono wae oleh kurtingan tek moh lapo. Kula gampang mawon nggih. Ora usah repot-repot. Dadi cara hisab, cara hitungan teori ilmu hisab dereng mungkin mangke dalu niki enek ru'yah. Ananging kula baleni nek kapan pancen enek wong sing ngaku ru'yah, delok nek wonge kandha dhewe aku ya ora ngandel. Tapi nek kandha nek pemerintah terus ditampa, pemerintah gawe keputusan, kula nggih melok. Goroh ya ben ngono wae oleh kurtingan sedina. Enak mawon, kula ora usah hewah-hewah. Dene dosa to gak ya mbah. Rumah saku ya ora rumah saku nggih to nggih. Wong wis enek keputusan saking Menteri Agama. Dados kita kan nunggu mawon. Lah traweh piye? Sing mesti traweh ora usah nunggu, angger traweh ngono wae. Dene engko bengi kok enek pengumuman sak jam 12 tak enek pengumuman ya wis. Lah traweh terus pundi? Ala apa kok ngurusi? Wis enek sing ngurusi dhewe, malaikate lak wis nulis. Oh ribut. Ketara nek gawat lillahi taala traweh ribut niku. Wis enek sing ngurusi nek ribut lha apa. Tetes mboten usah dadi perkara awake dhewe, ora usah iki falak, iki ru'yah, iki piye sembah. Pokoke pemerintah engko bengi mutusno terus pundi nggih. Nek pancen sesuk ya sesuk, nek kapan bar sesuk nggih bar sesuk. Ngoten mawon gampang. Lah kula kepengin ngaturne nek pancen riyaya tenan kapan lebaran saestu. Nek lebaran, malam lebaran niku enek kesunatan takbir. Takbir niki dimulai maghrib. Sekali masuk maghrib pun enek kesunatan takbir. Wong muni jenenge takbir mursal, tegese wis pokoke tanpa enek apa-apa. Ngene-ngene ora pokoke takbiran. Lah, takbiran niku dus pundi? Ya bebas. Ya pokoke lafal takbir titik. Piye lah bebas kok piye? Sampeyan iso bahasa Arab ta ora? Ngono ae, iso bahasa Arab ya iso gawe dhewe. Nek ora iso, ya ora iso bahasa Arab. Ananging enek sing wis dimaksur nek kitab-kitab dikandakno lan niku mlaku nek nggone napa kalangan internasional gitu nggih. Niki ngeten takbire. Allahu Akbar diwaca ping 3. Allahu Akbar, Allahu Akbar dadi ping 3 nggih. Niki ten kitab ngoten. Tak berarti ten kitab ngoten ping 3. Lah mung ping 1 kenek wong ora takbir wae kenek nek ribut. Ping 3 sing mesti nek kitab. Dene enek sing ping pindho monggo pisan monggo wong ora takbir wae gak masalah. Iki kula baleni. Ping 3 nggih. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Badhe niki diwaca La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Niki diwaca dibaleni ping 3. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Nek bar ping 3 niki terus maca Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Sing enak no kitab ni walau karihal kafirun. Aja dioper-oper walau kariha iki sembah, gak ngerti aku. Nok kitab enake walau karihal kafirun. Wis. Nek pengen gawe dhewe monggo ngono wae. Tapi nok kitab enake walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazamal ahzaba wahdah. Hazama, ampun hazama, keliru. Wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah wallahu akbar. Niki ten kitab sing kathah ngeten niki. Tegese bar wa subhanallahi bukratan wa asila. Langsung la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Lagi la ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah. Sadaqa wa'dahe nang guri. Lah enek sing ngeten. Nggih. Dadi Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah. Jadi sadaqane dhisik. Sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Niki biasanya sing mlaku tenggene Jawa biasane kados niki. Tapi nek kitab-kitab sing akeh kados sing kula aturake ngajeng wau disepundi la ilaha illallah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin dhisik lagek nggih walau karihal kafirun lagek sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa azza jundah wa zamal azab wa'dah niku nek nguri. Niku sing nggone ana nggih rata-rata kitab ngoten niku. Tapi disebut iki mawon bener nggih. Disebut iki mawon bener. Bar ngono nek kitab-kitab dikandakno disunatno maca selawat. Terus pertama takbir ping 3 kados sing kita anakake niku. Bar ngono Allahu akbar kabira niku diterusno nganti rampung terus muni selawat. Selawate napa terserah butuhe maca selawat. Lah niki disunatno kanggo kabeh wong. Gak pandang tempat. Mulai bar maghrib nggih maghrib ngantek masuk nang nggone salat. Salat napa niku? Salat Id, salat Idul Fitri. Ananging kula tetep ngelingno, eling. Sunat ya sunat. Teng ora berarti nek wis sunat ngene iki terus bebas nglarakno wong ku gak. Oh, sungi takbiran gitu nggih. Ngantek wong ora iso turu, ampun, niki dosa. Ganggu wong tetep dosa, ora gak dosa. Kula pengen ngelingno niki. Islam ora seneng ganggu wong. Nggih, takbiran monggo oleh kesunatan, tapi ya tak elingno, ora berarti nek sunat ngene iki terus bebas nglarakno wong. Mboten, tetep enek batas-batase. Lah nggih sesuk nggih. Nek lebaran saestu nggih. Nek bodor ya saestu. Dina iki ape nggih seneng-seneng lah nemoni tamu, nggih badan morak-marik, bengi digugupi ra iso turu blas. Lah keten iki sesuk lah ya lemes, marai lara. Nggih, tak pikir nek pancen niate golek ganjaran nggih saged sadar, tapi nek niate nggo ramen-ramen ya iya pancen niate ramen-ramen. Ya ora iso sadar. Lah perlu kula aturake bilih bengi Id niki pancen lailah sing azimah, termasuk wengi sing mulya. Mulya iku maknane piye to? Mulya iku maknane nek dienggo nglakoni ibadah ganjarane akeh. Niku mulya maknane. Sehingga bengi niki yo apike aja lali sangka ibadah. Aja lali sangka salat sak piturute paling ora leh salat 2 rakaat terus pundi ngoten. Sapa sing ngurip-ngurip wengine Id
kanthi nglakoni ibadah karepe ngurip-ngurip niku wong iki atine diparingi karo Gusti Allah gak bakal mati di waktu atine wong-wong akeh sing mati. Lah iki monggo diperhatekno, kula sering didhawuhi kalih guru kula nek iso iku malam Id iku salat lah 2 rakaat, salat sunat apa cek kono lah karepmu kono supaya kelbu iki ben atine ora mati di waktu atine wong-wong mati. Lah kula ngelingno ugi wong wedok nek takbiran ora oleh banter. Wong wedok takbiran ora oleh banter, ora kok terus iki siar. Oh ora, wong wedok tetep gak apik banter. Pun niki sungi takbiran monggo, separuh-separuh monggo, ning tak jaluk sing penting aja ganggu, nggih to nggih. Nek kepengin takbiran bengi ya copot spikere, dono spikere, aja ganggu wong. Kados sing kula aturake masalah darusan, masalah napa jenenge tretekan gugah wong sahur sami hukume. Lah esuk sadurunge budal nang nggone salat Id niku enek kesunatan adus. Nek pokok oleh ganjaran nisful lail jam 12 lah gampangane adus pun oleh ganjaran. Tapi sing apik bar subuh luwih mepet, nggih, mepet maknane luwih resik, luwih apik. Salate nang ndi? Iki dadi masalah kita iki. Apa nang masjid apa nang lapangan? Niki padha fanatike repot. Sing mesti ulama sepakat, nek udan apike nang masjid wis sepakat. Lan nek ora amot apike golek nggon sing amot. Apa nang lapangan, apa nang tempat pundi monggo. Sing penting nggone sedeng amot. Lah apa kok ngono? Sebab nek udan maklum wong udan. Lah nek ora amot sebab sing apik sak desa, sak kampung iku salat Id iku siji, dadi siji. Sing apik ngoten. Nek anak loro telu pemerintah berhak nglarang. Ora beda karo Jumatan. Dadi sing apik salat Id iku sak desa siji, mula dikelekno nggon sing amot. Nek masjid gak amot ya dikelekno nggon sing amot. Niku sepakat niku. Nek kitab ngoten. Ha, genteng saiki dadi masalah. Maklum padha gobloke. Ngono wae gampang. Ayo muring-muringo ngono ae. Bapaknya coba padha gobloke kon piye? Jere sing NU muni, pokoke nang masjid, amot gak amot kudu nang masjid. Jere sama dia pokoke nang lapangan, udan gak udan nang lapangan. Pancen padha gembrunge. Nggih. Iki jenenge fanatik gitu niki. Niki jenenge fanatik. Kita pun didelok, hadise didelok, ayo. Awake dhewe jujur. Nggih, awake dhewe jujur, ayo. Fanatik diilangi. Fanatik ya fanatik nek kebenaran aja kok fanatik nek ngene pendapat sing ngoten niku. Dadi kula baleni sing mesti nek kapan pancen udan masjid. Nek kapan ora amot nang lapangan. Lah nek amot ora udan piye? Lah teng mriki pancen enek khilaf. Nek amot ora udan piye? Ana sing muni sing apik nang masjid, enek sing muni sing apik nang lapangan. Monggo karek kebijaksanaane piye? Nek mazhab Syafi'i ngendikane sing apik nang masjid. Nggih, tapi tak baleni. Nang masjid nek ora amot apik nang lapangan, nek lapangan gak amot, udan apik nang masjid. Iki sepakat niki. Niki sepakat ora diingkari. Nggih, tak jaluk fanatik diilangi. Fanatik diilangi. Tapi wis kadung repote lak ngoten nggih. Awake dhewe iki seneng ngimami, seneng khutbah. Ya ngono pancen diakoni mawon. Kadung diumumno nang lapangan dadak udan. Apa gak sida ngono? Lah khotibe gak sida khutbah gengsi lho. Loro-loro lah nek enek. Ngono iku lho sing dadi masalah. Lah kono masjid ya ngono kadung diumumno masjid terus pundi mlencah-mlence jero masjid malah nang lapangan. Wong kok plencah-plencah. Lha niki permasalahanane awake dhewe teng mriki niki. Kepengin dadi pimpinan uga lillahi ta'ala jujur mawon ae diakoni wong ngono wae kok. Ini ora krowok. Niki jujur nggone ngoten niku. Lah sing apik sadurunge budal no Idul Fitri niku sadurunge sarapan sik sing apik kurma minimal 3 ganjil lah. Pot 1, pot 3, pot 5.
Nggih eling kula 3 ganjil. Sing apik ngoten. Sadurunge budal. Lah nek kadung budal karo mlaku. Iku berarti dudono nek kesunatan saestu ngantek karo mlaku wae dikongkon ijikan. Nek kapan ditinggal hukume makruh. Sing apik kudu mangan dhisik ngoten. Lah budale karo mulae nek iso dalane beda, nek iso duwe dalan loro, budale nganggo dalan sing rada adoh, mulih dalan sing rada parek. Nek kapan pancen enek dalan loro. Lah nek gak enek dalan loro terus nyebal-nyebal ngono, ya ora ngono iku agama ora ngongkon ngono. Lah sunnate imam ngepas tekone, sing makmum tekane rada awal. Lah kula ngelingno winginane malih jane sing apik sedurunge salat Id iki ngedum zakat fitrah jane, tapi biasanya kecupetan angel gitu nggih. Lah salat Id niki manjinge angger srengenge wis ketok senajan sak merang paribasane wis kena salat Id. Ning sing apik kira-kira paling ora kira-kira irtifak qadra rumhin. Kira-kira nggih setengah jam. Kanggo Idul Fitri rada diundur sithik nang kitab-kitab ngoten. Lha apa? Supaya enek waktu kesempatan kangge napa ngedum zakat fitrah. Nek Idul Adha apike mepet. Dadi sekali qadra rumhin nggih setengah jam sangka tuluk nang cepet salat. Lah sunnate nek nggone Id niki enek kesunatan nganggo klambi anyar. Enek niku. Jujur, aja isin. Kaya cah cilik lho niki jeneng ngrusak agama iki. Wong agama ngongkon kok kowe moyoki, kowe ngelokno, kowe ngocoi, nggih to nggih. Aja. Agama ngongkon perintah, kesunatan, ganjaran. Wah nek barang enak dikei ganjaran kok malah emoh. Niki jenenge kurang ajar iki. Ya tinggo kok duwe kambi apik tinggo. Ning nek ngoyo, lah niki ora enek ngoyo, gak duwe nyilah-nyilah ya. Ora ngono kok wis pokoke maksa-maksa supaya duwe gak ora enek ngoten niku. Tapi nek kapan duwe sing apik ya nganggo klambi anyar. Kula nate roh, lho salat Id nek klambine suwek padahal dhek edare duwe. Lho pengen didongakno melarat piye? Gusti Allah kaya nikmat ketokno to nikmatmu iku. Lah nek gak duwe, gak ya piye neh wong gak duwe. Tapi nek duwe ayo aja isin. Lah nek nggone salat wis pundi carane salat? Carane salat nggih biasa, salat 2 rakaat. Nek jamaah nggih jamaah. Bedane enek takbir, ngoten tok. Bedane enek takbir. Dadi prakteke ngeten, ape salat nggih, sholli niat ingsun salat Idul Fitri 2 rakaat makmuman lillahi taala Allahu Akbar. Terus maca donga iftitah. Nggih, maca donga iftitah, rampung, terus takbir ping 7. Niki nek jamaah dipimpin karo imam. Dadi imam Allahu Akbar, terus makmum banter uga Allahu Akbar. Antarane takbir pertama karo takbir kedua niki sing apik dipisah karo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Terus takbir maneh Allahu Akbar. Kanthi ngangkat tangan normal. Makmum niru Allahu Akbar. Terus macane subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ngantek 7. Dadi niki urute sing mesti bar donga iftitah. Munggo iftitah keri kenek. Ning sing mesti iftitah dhisik lagi takbir. Rampung takbir maca a'udzu. Rampung takbir maca a'udzu. Terus bismillah, Fatihah sak teruse. Rampung surat sujud. Rukuk sujud sak teruse. Ngadeg enek takbir maneh. Ping pira? Ping 5. Nggih. Ping 5. Ya ngono dipimpin imam nek jamaah. Allahu Akbar. Makmum terus Allahu Akbar. Banter nek padha. Rampung niku maca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Imam terus takbir maneh Allahu Akbar sak teruse ngantek ping 5, bar ping 5 terus maca ta'awudz
bismillah sak teruse kaya salat biasa. Apike alah saiki maca qaf barang angel nggih. Sabihis mbek napa? Karo hal ata. Nek gak iso iku ya kuliah mbek kulhu gampang nggih. Nggih. Jare surat qaf jane ning alah angel. Pun niku salate ngoten niku lah. Kadang-kadang nek jero salat iki keri ngoten cok-cok. Niki terjadi nek kapan jamaah akeh. Makmum keri. Piye keri? Imam takbir wis oleh 3. Lagek makmum takbiratul ihram Allahu akbar. Piye? Nerusno padha karo imam. Imam rampung oleh takbir sampean ya leren. Senajan jumlah takbir sampean lagek 4. Nggih. Senajan jumlah takbir sampean lagek 4, ora kudu sempurna 7 mboten. Di ketinggalan ya ketinggalan. Ora kok terus makmum imam wis rampung oleh takbir kene terus takbir dhewe mboten. Tapi imam leren oleh takbir kene ya leren oleh takbir. Nah iki awake dhewe pancen nggih ya jenenge nggih terus pundi nggih. Yo katakanlah awam ngene gampang. Barang sing sunat-sunat ngene iki ada digawe pokoke pol. Terus pundi pokoke pol. Ya kaya nek kapan gak nggo takbir wah gampang. Gampang ngono kaya gak salat Id ora. Iku ora apa-apa, kesunatane takbir iku ijek napa? Ijek gede. Ta'awudz, nggih. Ijek penting ta'awudz jare ning awake dhewe ta'awudz kadang cok ora patek diperdulekno. Nggih, donga iftitah gak patek diperdulekno, tapi takbir iku nek gak ngono wah. Ayo mame lali opo dibakas kabeh wong bakas. Padahal iku jare sekedar kesunatan tok. Pun rampung niku enek khutbah. Carane khutbah. Rampung salat, imam mapan khutbah, lungguh sik nang kursine sik. Kanggo istirahat sedelok. Ora langsung khutbah mboten. Lungguh sik. Sedelok. Nggih sak pantese terus ngadeg khutbah. Lah khutbah niki dibuka nganggo takbir sik. Ping 9. Allahu akbar sak terus ping 9. Lagi mengke alhamdulillah. Terus engko rampung khutbah pertama lungguh. Nggih. Terus ngadeg neh mulai khutbah maca takbir sik ping 7. Allahu akbar nembe alhamdulillah. Lah kula kelekno. Iki ora wajib. Iki sunat. Lan makmum ya ora wajib ngrungokno, mboten. Apike ngrungokno nggih. Ning nek wajib gak, iki kudu disadari. Maknane ya nek kapan nek makmum ora melok ngrungokno ya aja melokno. Wong barang sing nek dilokno iku nek dosa, iku ora dosa kok. Ya ben wis ngono wae gampang. Niki kudu jujur awake dhewe. Kanjeng Nabi piyambak khutbah, suwi khutbah kurang luwih ngendika ngeten, "Heh, wong-wong iki wis bar salat wis rampung. Aku tak khutbah. Sapa sing kepengin ngrungokno, sing kepengin bali-bali." Lah mbok iya khotib saiki ku jujur ngomong ngono lho. Marai saiki iki khotib-khotib iki kepengin dirungokno iku apa? Senengane pidato kepengin dirungokno. Uang lah niki sing marai dadi masalah iku iki seneng ngomong, seneng dirungokno niku lho. Ora-ora iku ora wayahe pidato, ora wayahe anu ya ngomong sak. Lah iki ya dawa-dawa ngoten. Lan ya sing praktis sing dibutuhno dening masyarakat, butuh karo wong ngomong ngene iku. Sunate nek kitab-kitab niki dikon bahas zakat fitrah sak carane zakat fitrah. Bar niku rampung pun. Acara Id pun rampung. Lah bar iku dene ana salaman sak piturute. Niku adat Jawa. Monggo ngono ae gitu. Bar salat terus salaman sak piturute. Ning nek ora aja malokno, engko ora urusan karo tata carane salat mboten. Kadang-kadang sing dadi masalah iku apa to? Barang ora wajib, ning nek enek wong gak melok digremengi. Lho niku sing dadi masalah. Lek kula dhewe ketenge ora jarak, aku ya ora melok. Lha apa?
biar ngerti masyarakat ini kurang wajib. Ya gremeng ngono, aku siap digremengi ngono. Aku siap digremengi sekali-sekali melok, sekali-sekali ora. Ya biar ngerti nek iku ora ngoten. Padha karo ziarah kubur kula nggih ngaten, kadang ya ziarah, kadang ya ora. Ya ben ngerti masyarakat nek ora kudu ngono iku lho ngoten. Ya ben gremeng ngono, wong gremengi wae kok. Oke, ngono wae aku biasa, ora nek masalah. Niki sing sangkut paut kalih niku lah salat Id niki sing mesti kabeh wong kesunatan melok. Melok nang gone dene nek salate kabeh wong gitu nggih. Nek mau melok-melok nang gone niki kejaba wong-wong wedok sing ayu gitu nggih jek enom ayu pisan. Mestine yang gerjek enom kabeh ngaku ayu. Lah, nek sing napa niku sing ayu ngeten niki sing wedok sing ngeten niki utawa ora ayu ning kenes lah piye ngono lah. Niki apike aja melok. Ora usah melok. Lah munggo melok, artine munggo enek wong wedok sing biasa wis apa? Setengah tuwa gitu. Melok. Niki apike aja nganggo pepaes. Klambine ya klambi aja sing klambi anyar, ya aja apa? Nganggo wedak ya aja nganggo wangen ya aja. Biasa wae syukur tertutup. Ngoten sunnate. Ning biasane nek melok terus apa? Malah jadi pamer apa jenenge? Klambi pamer iki halah. Ya wis ngono donyane. Dilarang jerene ape ibadah kok dilarang. Gak dilarang ku malah ganggu wong dadi kadang-kadang sing salat iki. Lagi lah iki dadi repot kabeh. Mula saking niku monggo awake dhewe iso ibadah kanthi sempurna. Nggih. Niki sing saged kula aturake nek kapan mungkin dalu dereng Id insyaallah benjing kula sambung malih lan mbok menawi mangke dalu enten Id kula jaluk supaya melok nggih ora usah repot-repot ora usah dadi masalah angger melok ngoten mawon. Lah mbok menawa pancen engko bengi wis Id saestu kula nggih cukup sakmene nek gak ya sesuk disambung malih muga-muga napa sing kula aturake mulai awal nganti akhir kerek manfaate muga-muga kita sedaya ganjarane ditampa lan muga-muga nek enek salahe disepura dening Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga ngaji kula niki ngaji sing enek manfaate dadi dorongan apik, aja ngantek ngaji dadi dorongan elek lan aja ngantek dadi fitnah sak piturute. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wallahu a'lamu bis shawab.